Sedanem ini dano sing anu kuwi. Sing ndi? Enek fotone piye Mas Sedan? Sik. Oh, coba tak ikune sik. Ini nasri ra ora metu. Bagus e piye? Film nah. Kok nek kuwi nek jenengan piye? Kok gambare dirubah? Nasri. Kok memang nasri diitem iki wis. Wis sing wedok lake tok ya Mas, keputihan ne. Keputihan. Kurang enak anu ya? Heeh. Sing enak barang ya iya. Putih banget. Cuma tahu ngecap ya orang Mas. Orang metu nih ya. Orang ngecap ya. Mm-hmm.